Waduh inggih. Kula menika malah ngungun raos sing manah dene jingandika Sang Kusumadewi ingkang ijen tanpa rewang lenggah wonten ngriki. Ya Raden, sayektine aku iki lagi nglakoni lakuning tapa brataku mungkin narya teki-teki tetakon marang pralampitaning alam kepiye nggone bakal weh pituduh marang jatining lelakon iki. Aduh Kusumadewi, bingung anggen kula nampi sedaya dawuh pangandikanipun. Namung kewala kula nuwun sewu, mboten kok nama kula cumantaka. Tuwuh welasing manah kula dhateng jingandika Sang Kusumadewi. Paduka menika wanudha ingkang sanget sulistya persasat widodari kayangan teka namung lenggah mapan wonten madaning Wanagung kados mekaten. Menawi wonten sukaliyaning penggalih jingandika Kusumadewi badhe kula dherekaken kula boyong manjing dhateng negari Giling Wesi. Negara Giling Wesi. Giling Wesiku praja kang dumunung ngendi? Nggih. Waleh-waleh menapa manut gotek rumiyin mila naminipun negari Gilingaya. Rikala semanten kacariyos wonten setunggaling nalendra ingkang mengkoni laladan ing ngriku ingkang jejuluk Prabu Sintawaka. Nanging dados perang gegempuran kalian Prabu Palindriya, wekasanipun Prabu Palindriya gadah jago ingkang naminipun Raden Selacala. Wekasanipun Sang Prabu Sintawaka kenging panah kendang kabuncang boten kantenan dunungipun. Mila menawi wonten sukaliyan penggalih monggo Kusumadewi kula boyong dhateng negari kula. Lan nuwun sewu waleh-waleh menapa mboten kok nama kula ngremehaken dhateng paduka babar pisan mboten. Nanging kinten kula Gusti kula Prabu Watugunung menawi prisa dhateng citranipun paduka Sang Dewi Sinta. Kinten kula badhe saklangkung ageng kasok ing raos sih tresnanipun awit kula ngertos Gusti kula Prabu Watugunung ingkang titi mangsa menika kepengin ngupaya garwa prameswari ingkang saklangkung dipun tresnani. Raden Narya Prangbagat kula wonten dawuh sawise tak unggahake tak udhunake rasa pangrasaku kaya ora kabutan jroning atiku lamun ta ing titi mangsa iki aku melu jeneng sira prapteng negara Giling Wesi ingkang saknyatane kuwi mbiyen praja Gilingaya. Waduh ngaturaken panuwun Kusumadewi. Sangsaya dalu hararas abyor kang lintang kumedhap titi sonya tengah wengi lumrang kandaning pos pita
karyaning putyanira sang dwija waran brengeng ler swaraning metu pranto manung songsa rinding kembang jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Kyai Patih Wukir kula wonten pangandika ngadhawuh lan jeneng sira Suktina kula wonten dawuh ingkang pangandika sinuwun aku rumangsa bungah dene nyatane kabeh bisa mrantasi gawe sayetine putri wis binoyong kabeh wis tak pundhut garwa wiwit Dewi Darti uga kalebu ingkang njaluk kekudangan yaiku Dewi Tumpak kawimbuh putri Sadomas tegese 800 kabeh wis manjing dadi garwaning Prabu Watugunung kamu inggih Koko Prabu nggih syukur mangayu bagya sinuwun mung bae ingkang tansah tetanya jroning batin dalimu kabeh saka negara Kistina kena ngapa kok ora bebarengan kelawan Yayi Harya Prangbakat mangancur lampahing angin guntur agraning harga koro nyuwun pangapunten ingkang agung sinuwun. Nggih rabet. Nalika semanten saking suka-suka gambiraning sedaya para nayaka pangembat praja giling wesi. Anggenipun sampun unggul ing yuda miwah saged amboyong putri Domas saha calon garwa paduka Dewi Darti. Ngantos sami mboten ngraita jebul Harya Prangbakat kesingsal mboten manunggil kalian kanca rewangipun nanging sakinten kula rening kula pitaya dhateng kasektenipun Harya Prangbakat mboten dangu malih tetep badhe seba wonten ing ngarsa paduka sinuwun.
Hatta para hapsari tumonton ring dwija kadya kiwara jiwa kula nuwun apit pasang Kalimantabe linepatna ing tulah manu sinuwun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ingkang langkung rumiyin Yai Haryo Prang Bakat ya sun tampa gawe bombong tyasing sun mung wae Yai nganti cumengklungen nggoning sun ngenteni praptanira awit wis sawetara wektu baline Suktina lan Yayi Patih Wukir apa dene para kadang kabeh mboyong Putri Domas ya gene siadi menyang endi Yayi Prang Bakat aduh sinuwun mugi lepatno ing deduka awit randhat sowan kula karana pisah lan para kadang kapura lampah kula ngantos kedarang-darang dumuging wewengkon Wana Nastuti Wana Nastuti menika wewengkon ing Iring Ler imbanging Nuswa Jawi mengkono Yai inggih Koko Prabu besok meneh sing prayitna ngati-ati ngerti ya Di Dewi Tumpak Dewi Darti apa dene Putri Domas kabeh wis dadi garwaning pun Kakang Dimas aduh syukur mangayu bagya nderek dingah sinuwun malah kula ngungun setahun jembleng serendeng perkara apa Di inggih nuwun sewu garwa kok semanten kathahipun nuwun sewu Koko Prabu lajeng nuwun sewu anggenipun badhe ngayahi pakaryan Koko Prabu kados pundi garwa kok cacahipun 800 langkung kalih Di tumrap ingsun ora bakal kabotan aku tetep kecunggah nanging rak mboten pinanggih nalar ora ketemu nalar piye monggo Putri Domas menika 800 kawimbuh Dewi Tumpak lan Dewi Darti menika sampun paduka pundhut garwa ngerti ya Di yen ora kowe ora tak kandhani kabeh mau bisa digayuh nganggo srana sranane iki narya netepi jejering wong lanang ingkang kudu sembada weweh rasa pemarem menyang sisiane wah menawi kula pitaya awit paduka menika ratu ingkang mumpuni samukawis nanging lajeng cara menapa nuwun sewu Koko Prabu kula mriku tasih delek-delek lan gumun garwa kok semanten kathahipun anggenipun nindakaken pakaryan damel pemarming bojo ingkang boten sekedhik cacahipun kala wau lajeng kados pundi menawi jampinipun menapa menawi mawi srana menapa mongko sak ngertos kula tiyang jaler panggenan kula menika namung kanthi srana menawi boten klentu lenga bulus Tangkur Boyo Oyo Talang-alang lan sanes-sanesipun ingkang sekinten saged hanyembuh dhateng daya kekiyatan nggih lan wonten kanca rewang kula ingkang ngaler ngidul beto betan ingkang kados mekaten menika menawi menika ugi kalebet manungsa linangkung ngene ya Di sadurunge siadi tak jarwani ana paribasan ngelmu iku kalakone kanthi langku lekase lawan kas tegese kas nyantosani ya ngelmu apa wae kabeh ana kamruwe
yen kawruhe wong apulang resmi iku winastan aji asmaragama. Aduh, aji asmaragama Koko Prabu. Iya. Lajeng menika menapa? Aji iku tegese ngelmu, asmara iku birahi, wondene gama iku saka tembung sanggama. Tegese aji asmaragama iku ngelmune wong pulang resmi ya ngelmune wong karonsih. Waladhala. Lah menika ing kula kepengin ngertos. Kados pundi Kakang Prabu? Kuwi pigunane kanggo kang nggunakake ngelmu asmaragama ana loro. Siji, kanggone wanita sisiane supaya ngrasakake lega, ngrasakake marem lan wareg batine. Entuk jatining pamarem, temah saya setya bekti menyang kagunge. Ingkang angka loro aji asmaragama mau kanggone tedhak turun diajab supaya ndarbene putra-putri ingkang becik lair batine, raga lan jiwane kang sarta utama tumindake. Oh mekaten Koko Prabu. Iya. Mulane jaman nalika kadewan mung dinarbe dening dewa. Krana nggone ngupaya uga ora baen-baen direwangi tapa brata lan laku prihatin. Oh mekaten. Waduh Koko Prabu inggih. Kula pitaya dhateng paduka Koko Prabu. Namung nyuwun pangapunten nggih Koko Prabu, kula tak matur. Iya yayi kepiye? Nuwun sewu. Rening Koko Prabu menika nuwun sewu menika. Jumbuh kalian kawasisan paduka ing reh ulah asmara. Estunipun kula badhe kowe aja duweni rasa ewuh lan pekewuh gage matura. Kowe arep matur apa perang bakat? Nggih. Mekaten Koko Prabu. Menika namung tembung upami. Upami menika kenging wangsul. Upami wonten malih setunggaling wanita ingkang sanget sulistyanipun. Wanodya kala wau sagah dados garwa paduka mekaten nuwun sewu. Menapa sekinten Koko Prabu kepareng nampi. Yayi, aturmu teka kaya ngono. Apa kira-kira isih ana wanita ingkang ayune ngungkuli kabeh bojoku ingkang cacah 802. Koko Prabu, kasulistyan menika cetha mapan wonten ing raosipun piyambak-piyambak. Nanging waleh-waleh menapa? Nalika kula mlampah keplantreng dumugi wonten ing alas Nastuti nggih ing wana Roban pesisir ler, kula pinanggih kaliyan setunggaling wanita ingkang kelengkung kasulistyanipun. Duh Koko Prabu, sakmangke kula lenggahaken wonten ing pamondokan. Tasih kula titipaken. Pamurbaning lampan kula aturaken sawetahipun dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu kiranganipun menapa paduka sang minulya ing bawana.
tanggung kawuryan Netya sak gebyaran kaya ndaru tumibeng dadaning Prabu Watu Gunung nganti jegrek mulat ayune sang dewi pinandeng wiwit pasundulan mangandhap sawiji-wiji tatan jijir mesem sak kleceman Dewi Sinta semu isin kawis tinggal pangarasan semu dekik waja esmu gingsel saya mimbuhi kumyuring manah sang nata giling wesi kumepir sarandoning sarira patrape nganti kaya wong gumun dene ana wanita ingkang ayune kliwat ukur Dewi Sinta ismu tumungkul getring nala kaya datan kuwawean dulu baguse Prabu Watu Gunung kekalih nyokawengku jemparing asmara temah kasandunging muyung katali bronto manis ingkang renggani pura negara giling wesi nyata tanpa timbang ayune ora kleru ature Yayi Harya Prang Bakat duh wong ayu sonambuka wiwara sakarsan tambung sumarah tekamu ning negara iki tanpa beda kaya tekaning nugraha gedhe tumrap Prabu Watu Gunung yen ingsun iki wong ayu duh sinuwun kula menika Dewi Sinta ngantos geter suku kula jumangkah ing jrambah kagungan paduka menika kula namung wanita tanpa aji kula menika namung wong wadon ingkang saudon saurupan nanging kula saged sowan wonten ing karaton paduka sinuwun duh Yayi kaya sesotya sumorot kaya cahyaning rembulan wiragaraga karana wingit wimbah manyembuh kawibawanmu wong ayu yen tondak sawang kabeh ingkang ana ing sariramu iki mawa pangaribawa ndudut nala nganti nalarku gumyur kaya wis ora bisa ndak ulur atiku kaya linobong bronto wong ayu titih mangsa iki saka keparing ingsun sira bakal sun junjung dadi bojo prameswari
Dedesanya tengah wengi lumrang kandaning Puspita aduh sinuwun nugraha agung ingkang kula tampi kenging menapa paduka mboten tidha-tidha ndhawuhaken pamilih dhateng kula Yayi pun kakang nganti ora bisa ngucap saka gumun lan ngumuning rasaku ora bisa tak ucapake mawa basa apa wae kejaba mung basaning katresnan Yayi Kang Maha Kuwasa iku adil marang titahe mula beja kemayangan dinipun Kakang dadi garwa prameswari ingkang ayune kaya widodari kayangan kula babar pisan boten nginten menawi prapta kula ing mriki dados rana pemarming manah paduka sinuwun kula badhe ngaturaken bekti miwah kasetyan kula selamining gesang kula namung kunjuk dhateng paduka sinuwun